Anake digawa siji. Apa iya? Arep weruh kowe? Eng ing eng. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Pak. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Ah, nggo dolanan esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwana slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Mari apa urung? Meng ditiliki kok ora. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet. Tak gawake jeruk barang anu lek kok ora. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngopo, Gong? Medine loro. Kok apa? Wah, domongi kok. Wis diantrok asli. Kowe nganu medeni sing tak buka matu. Wah. Wah, wis ngeri kok kaya gendruwo. Wah. Kok apa? Hagene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anake iki lagi ditinggal. Oh, ngono. Anake digawa siji. Apa iya? Arep weruh kowe? Eng ing ing eng. Bagong cah edan ora. Senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwana slamet-slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta. Ayo diatongke. Tak kira apa e? Wah, badut Bagong ora. Endra wonten dawuh. Hei, ora usah dadak melu-melu. Mengko mundhak ora mangan angkane gabul pulute kita ngerti. Kekuatane Kakang Ismaya yen to nganti di aru biru dening Bathara Guru ya Yayi Manikmaya inggih kula. Ditonton wae saka kadohan. Wis, bapakmu ki pancen ngono kae anggere disuwitani utawa disuwani dirga. Ah, lah banjur malik paningali. Monggo puluh dipun titip saya karo aku Bathara Indra. Mubang wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara sagetar kene dungane engkong lir wuwu sing bene panca om papatokeng hayam wono om om. Kakang Semar nganti ndak gelak lakuning Nata Ndorowati prapting Karang Kadempel. Ing cipta ora ana kejaba amung kepengin Nyadong timbalaning Kakang Nayantaka. Yo, Semar. Aku uga prapta ning Karang Kadempel. Petruk ingkang sowan ana negara Mandura tumuli nganti kalawan panjenengan ingsun prapta ning Karang Kadempel. Sejatine niatmu kepiye? Nuwun sewu sinuwun. Syukur dene sampun sami kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Ah, amargi niat kula menika mboten kok namung bangun jiwanipun para kawula sak negari Ngamarta. Ning nuwun sewu mboten nampa kula kuma lancang. Ning sing jeneng wong tuwa kaya kula niku wajib tutur-tutur karo sing enom. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Kula niku tukang momong kaya dene wong ngangon sapi. Nek sapine arep nerjang tanduran utawa arep nyemplung jurang kula wajib gawe srana sapi niku aja nganti nerajang tanduran utawa dene nyemplung jurang. Iya. Mula mboten ketang sekedhik atur kula menika mugi ndadosa srana anggen paduka eling dhateng jejeripun piyambak-piyambak. Pandhawa menika gangsal cacahipun, mongko nyatanipun Pandhawa menika saged rumagang jumangkahaken suku ngrembyahaken asta. Menika mboten badhe kantun tansah tetarosan kaliyan Nata Ndrawati. Mila menawi wonten menapa-menapa ing tumanduk dhateng para Pandhawa, Nata Ndrawati mesti melu katut, tegese mesti kelepetan. Kakang Semar pancen bener mengkono. Mila Ndara, sampeyan minangka dadi pamomonging para satriya Pandhawa supados saya limpat, saya lantip ing panggraita. Nek Pandhawa nedhengipun supe dhateng kawontenan nggih panjenengan ngelingke, nek Pandhawa nedheng ajeng menggok ya panjenengan sing wajib benerke. Mengkono Kakang nggih. Ampun ngantos dumeh Pandhawa sakniki wis apik, dumeh Pandhawa sakniki wis becik, terus ora perlu diulatake. Ngibarate saya dhuwur uwite, saya gedhe angine. Mila rubeda ing tumanduk dhateng para Pandhawa menika saya gedhe. Hah. Pandhawa menika mangreh sagung kawula dase negari Ngamarta. Kakang Semar bener mengkono. Nek nganti ana alaning Pandhawa, kawula ya ngrasake luwih-luwih. Pandhawa menika sinudarsana dening para kawula. Mula sak tingkah lakuning para Pandhawa niku ditulat dening para kawula, ampun nganti Pandhawa menika ala kawulane ya ala. Mula sampeyan ingkang wajib ngemutaken wontene sinuwun Prabu Mandura. Napa to sababe kula kepengin panjenengan ugi rawuh? Mergi mboten kula niki ndhisiki dhateng panguwasaning Gusti, ndhisiki dhateng kodrating dewa mboten. Arepa sampeyan niku duwe kewajiban mranata negara Ngastina, ning sesuk kala mangsane sampeyan duwe kewajiban. Dene kewajiban sampeyan ora tak aturke sakniki mengke ndak kula nampa pidana saka dewa. Kewajiban sampeyan benjang mboten sanes ugi badhe mranata dhateng sawijining praja. Monggo sing panjenengan tata, sing panjenengan ulataken, panjenengan anyalira Nata Ndrawati niku sesuk isih pinten-pinten puluh taun suwene, wadene sak mangke kedah kula emutaken. Mengkono Kakang Semar nggih, supaya negara niki tetep adil, makmur, warata, tias bagya mulya wiwit diasta dening para Pandhawa ngantos sak turun-turune sesuk, Ndara. Miat tangening kalangguan aklar pandan moncar sinon lir kekonang surem sorot etan padhang kasor lan pajaring purnameng gekono dasare mangsa katiga. Dereng ngantos partosan mbal wacana ingkang setumiyup saking Dirgantara Wah Pikulon Jatimurti akarya kagiat Lurah Semar Badranaya. Den mrayitna semuriris. Semuriris eka balik titiyani gandayani. Ing Kakang Ismaya aku ingkang mrapta ning Karang Kadempel. Manikmaya. Lah kok ora kaya adat sabene kowe sugal tanpa tata krama prapta ning Karang Kadempel. Apan kepara nyata? Aku prapta ning Karang Kadempel saiki mung kepengin ngelikake marang Kakang Semar. Ngelikke sing kepiye? Kakang Ismaya pundhaten semene nggone darbe niat mbangun jiwa. Apa to tegese mbangun jiwa lamun panjenengan ulun ingkang merdekake kita bakal nginger kiblating panembah. Aja ngawu gawar ngawur kowe. Aku ora duwe niat nginger kiblating panembah. Buktine kabeh kawula sak Karang Kadempel Nalindra Ngamarta Ndorowati lan Mandura. Mbok dawuhi supaya prapta ning Karang Kadempel supaya kabeh padha percaya marang Semar Badranaya. Kabeh padha percaya marang Semar, Kakang Ismaya satemah kabeh padha lirwa marang kiblating panembahing Bathara Guru. Guru kok sik to? Kowe iki nek ndek pangkat, kowe iki nek nggih derajat aja kebangeten. Kowe lali karo jejermu. Apa mbok anggep titah semene iki padha nyembah karo kowe? Saperangan pancen ana sing nyembah karo kowe, ning saperangan saiki wis padha ora nyembah karo kowe, ning nyembah kalawan sing ngakarya jagat. Ya kalawan Gusti ingkang Maha Suci. Kuwi kabeh ora luput, kuwi kabeh bener. Mergo kapracayan kuwi merdika. Dadi aja mbok peksa, aja mbok peksa kudu nyembah marang Bathara Guru Ki Kakang Ismaya. Ing ngaja-ajahi para titah, ing ngaja-ajahi para kawula kabeh padha ninggal marang panembahing Bathara Guru. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Kowe iki anggere aku duwe gawe kowe mesti golek-golek kesalahane Semar, golek-golek keluputane Ismaya. Kowe iki mesti ngono kuwi lho Bathara Guru. Apa mbok anggep aku ora ngerti? Kowe golek-golek keluputane Semar ki ora kok saka karepmu dhewe. Nek jane karepmu iso didandani. Ning mergo nggonmu tansah keblithuk marang Betari Durga ya permoni. Wekasan kowe dewa sing apik iso digawe ala, dewa sing bener iso digawe luput. Iya apa ora? Kyai Semar. Lah kok dadi kaya mengkene kahanane Kakang Semar lah kok dadi Iwang Pikulun Manikmaya malah tedhak unyang Madyapada. Lho iki Iwang Pikulun Jatimurti kok malah melu tedhak ning Karang Kadempel iki piye Semar? Ampun do kuwatir. Guru niku nek kula duwe karep mesti rak ngonten niku. Ning jane ora karepe guru dhewe. Niki enten sing bebujuk, enten sing ndombani ya Betari Durga niku. Lho. Pandya Betari Durga nggih. Mula sampeyan kudu sing ati-ati. Kula wis kelakon mbangun jiwaning para satriya, para nalindra, nalindra Ngamarta, Ndorowati, Mandura lan kabeh kawula sak Karang Kadempel sak perangan negari Ngamarta. Kanugrahane wis iso digayuh niku biasane pacobane cepak. Mula kudu padha tata-tata, Ndara. Cumadung dawuh Durga, kula wonten timbalan. Kanyatan niatku kawanguran dening Kyai Semar. Najan setemene tak olak-alik keluputane Kyai Semar mbuyaana. Niat bangun jiwa uga becik. Nanging Gandeng ulun tinangisan dening Bathari Durga wekasan aku kudu tumindak ingkang ora prayoga. Goleki keluputaning Kyai Semar nanging ora bisa ketemu, malah wis kadenangan yen to niate Manikmaya mau merga saka pamothahing Bathari Durga. Mangsa borong permoni ketapno wadyabala berkasaan jim setan mriprayangan supaya ngganggu adeking Kyai Semar. Aku ora kewagang nandhingi Kakang Ismaya. Aku tak bali marang kayiwangan Pandya Bathari Durga. Wah. Ah. Jaramaya wonten dawuh. Mindho gawe ndadak sambat tekan kayiwangan. Tinemune wang pekulon Bathara Guru ora bisa ngalahke marang Kyai Semar Badranaya. Lan ora bisa ngluputake marang Kyai Semar. Merga gegayane Kyai Semar nggone bangun jiwa kuwi apan wis bener lan ora ana keluputane. Nggih. Neng gandeng kabeh baju barat padha ngelih lan butuh pangan. Pandhawa Sukerta ning Karang Kadempel. Semar Badranaya ya ning Karang Kadempel. Ampyaken wae laladan Karang Kadempel gawean geger Karang Kadempel ya Jaramaya. Inggih sendika ngestokaken dawuh. Maune ademe kaya ngene kok iki hawane saya anget tur mambu menyan. Ha apa? Heeh. Ayo menengo menengo. Ora perlu sedoten. Heeh. Wah. Iki menyan Cina to. Ha. 20 ora. Kowe ngentut to? Hoi hoi ora. Iki bener ngendikane bapak. Godane mesti teko. Iki nek ora dhewe ngati-ati ngrekoso malah nggugu karepe dhewe malah cilaka engko. Ha iya mula ora usah dadak ngalamun to. Ya. Nek nganti ngalamun kowe mengko kang slupan demit Bathari Durga balane pirang-pirang do ngramyang. Ha iya. Mula ta ngapa nulis apa ta apa. Cangkeme iki diobahke. Mangan apa to nek ora ana Pak dus-dus ya dimangan ya ora masalah. Men supaya cangkeme iki obah, nek nganti ora obah ndak dang slupi apa-apa malah cilaka kowe. Kowe barang ya kudu meneng wae, Gong. Kowe aja nganti ilustrasine telat. Kae caper kok, Truk. Oh. Golek perhatian. Aduh. Aduh. Truk. Aduh. Ndasku buyer banget, Truk. Lah ngopo? Puyer wae. Wis. Wis, Truk. Sirahku buyer tenan yakin sumpah. Buyer tenan sirahku, Truk. Ah! Oi! Eh! Wah, apa cah? Wah! Den, ketiwasan to, Nggih, Petruk. Bener ngendikane Bapak. Nek Karang Kadempel ajeng wonten godha sing gedhe. Lah nika wau Bagong ora ana apa-apa kok terus sambat sirahku met, Truk. Sirahku met. Bar niku terus ngantem kula sakayange. Jengklet-jengklet mboten ngerti nika kene napa. Wah, edan. Gong. Gong eling le. Eling ya, Nak. Elingo cah bagus. Iki masmu. Iki Masmu Petruk, Gong. Iki kaya ngatri mripate putih kabeh. Pripun, Ndara? Wah, eneng sing angslupi Bagong. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Pak! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wah. Wah, edan. Ditendang ora apa-apa. Dar. Wah. Setan kok. Kowe nglangsupi adikku Bagong iki karepmu piye kowe? Pak! Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Lek, mari ora le? Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis mari ya, Nyok. Wah, ora ngerti kok ya. Wis mari genah matane ireng wis nang tengah kok. Wis diantel ora. Kowe iki sadar to nek ireng-irenge wis nang tengah. Kowe mari. Ana ireng-ireng nang pinggir ki berarti isih turu. Oh. Oh to. Tok apake mawon pusaka. Pusaka napa? Nek eneng demit, eneng setan sing kuwi balane Betari Durga. Wene ana japa mantraku, japa mantrane napa, Pak? Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Ngono kuwi duneke ngono kuwi engko setane mlayu. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Wis, gage. Yo kok yo, yo. Nek dhewe ora temandang ndoro-ndoro ketemu demit-demit kan malah cilaka engko. Ayo. Waduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Rasa dingetke rupane Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Weh, lah Semar iki cangkeme mandi. Edan tenan kok. Demit kok iso kobong awake. Ayo, Gong. Heeh. Santai. Santai. Iya. Udus. Aduh, aku ora apal lho. Truk. Aku ketemu dong tak kabari ya. Apane? Japa mantrane? Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Heeh. Aja dingetke. Ngetke ra kuat aku. Medeni tenan. Teguh Yuwana slamet. Slamet nang gone Teguh. Aduh. Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana teguh. Aduh. Teguh slamet. Waduh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Wah. Teguh. Teguh Yuwana slamet, slamet nang gone Yuwana. Ketemu Teguh. Alah Teguh. Truk. Ora apal minggir. Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Wah. Udus. Wedan nyunggi gentrong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Dapalke, Gong. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersane. Oh. Ora ana. Ngembruki ora. Wus, wus. Ngapa iki, Kang? Ana demit medeni tenan lho. Medeni yakin sumpah aku ora mentolo kok ndeloke. Kaya ngapa wong. Ora tak dipet mripate sik. Cilaka kok. Kudu ora weruh demite pokoke aku. Teguh Yuwana samlep. Kaya ana sing bingkem cangkemku ta. Teguh Yuwana samlep. Slamet saka kersaning Tegep. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwana slamet, slamet saka saning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka Gusti. Modar kowe. Mate wis nyandungi. Apa, Gong? Mbok ae medani-medani abalane Durga iki. Anggere kowe iki siap mental weruh apa-apa ora? Oh, iki to. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka Teguh Yuwana slamet. Slamet sing Gong, mati pisan. Arep tak buang kok ngantel ya, Truk. Dungane gawe wis. Udus. Napa bayangane gedhe. Kaget aku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Teguh Yuwono. Teguh Yuwono. Ah. Ngrusuhi wong ngomong, kuwi wong ngomong. Cokot sisan. Mah dimplal. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Omah tok usunge apa ya? Aja. Ah, nggo dolanane esuk-esukan. Lumayan. Udus. Wedan. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Teguh. Teguh Yuwono slamet. Meng ditiliki kok ora entuk. Wis mari apa urung? Meng ditiliki kok ora. Teguh Yuwono slamet. Tak gawake jeruk barang maneh lek kok ora entuk. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh. Ngopo, Gong? Medine loro. Apa? Wah, domongi kok. Wis diantrok asli. Kowe nganu medani sing tak buka matu. Wah. Wah, wis ngeri kok kaya gendruwo. Wah. Apa? Hagene mung kaya ngono. Wah, kowe ora ngerti kok. Iki sing jenenge brayut ki ngene iki. Oh. Ki demit brayut iki. Ngendi-endi nang anake iki lagi ditinggal. Oh, lho. Anake digawa siji. Apa iya? Arep weruh kowe? Eng ing eng. Bagong caitan ora. Aku senengane kok ora. Bagong senengane ra sopan. Aku ora seneng carane kaya ngono iki Bagong ki ora. Teguh Yuwono slamet-slamet saka kersaning Gusti. Reng arep iso ora? Reng. Tangane reget ta. Ayo diatongke. Tak kira apa e? Wah, badut Bagong ora. Werkudara Jaramaya ya ora nggo bali balamu. Aja takon dosa kecek ndasmu. Ah, gaglak.